Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asma kula mamatur jan dami, kula bakal macaaken kulit kula sing arirane abang putih. Abang putih riyen saderenge panjenengan mabur ing cagak dhuwur. Dibelai dirangkul angin merdeka. Panjenenganmu simbol pangarep arepku. Abang putih, saiki kula ndeleng panjenengan mabur ing tengah-tengah bangsa. Simbol nasional ing negari, panjenengan minangka spanduk perjuangan kula. Raja kemuliaan kanggo bangsa kula lan demi wong sing kita bangsa kula. Nalika isih napas kumedhak ing dada, denyut getihku banyune medan. Ora bakal bali panjenengan mlebu ambungkus. Sekian gurih kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.